matur nuwun kan. Iya. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf rame kula Yusuf. Niken. Iya, waduh. Neng gone YouTube ki kaya apa ya? Kaya tak kira ki kaya apa jenenge? Ireng ngono lho Mas Amen ki bane ki manis tenang. Ya. Ireng tenan. Nyapa to kaning kono ki? Ora aku wis aku ki jujur ya. Aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita. Sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok. Ora ya ora apa-apa. Sampean kita sih sekolah nopo? Pun libur niki dadi mayang lho. Mboten. Maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Iya, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Aja digatok-gatok ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kanjane kok. Iya, sugeng dalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Bae nek bae. Bae iki kosek, bae kosek. Ora, aku wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Dalu warsa. Ngene lho. Sok ken ken, ken, sih. Adik bubuk ya. Lah piye kan senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gatok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulung wis enek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Lho. Jebakan Batman contohnya piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki yo enak. Ning ngantem cengel ngene lho. Siapakah oh, itu? Kayak minuman keras kayak. Minuman keras sih luwe sih kuwi enteng wis wah ngati-ati iki ketoke kok ngene kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebeki sapa lho? Ya wis meri, meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, iya. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar, akune sing ra sabar. Are ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Kuwi. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi iki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Ah tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul oh, sing wedok ta. Aku kena yo perso dhewe. Wis kuwi mau. Kuwi telat sajene kok piye cah. Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Yen jegureng ra medeni iki lho, niken iki lho. Wong ayu kok ulate ora tau bersih. Mulo ndak duwe pacar. Ah wis akeh kok. Eh kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Eh, gelem karo Yusuf. Aku sing wegah. Kuwi tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerah mono ya. Lho, cinta itu tidak memandang jarak. Gelem karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapusi ki piye? Bu, mbok apa-apa ki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak. Oma, nek mau dicedhaki anu ngono. Ora nek saiki ora, saiki ora. Saiki wis panas, mau warming up. Oke, Mas Yusuf wis duwe. Ora, ora. Eh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Ngono wis, kono. Wah, kono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Eh, jane pacarku ya dalang lho tapi. Wis gampang ngono. Wis kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni. Eh, milih iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Aku wis sambel tumpang wis gelem kok. Wis to, ayo. Wis kono. Kan ngapa iki kan ngapa? Aku wedi nek diomong ning. Diomong ki sapa? Diomong ning yangku. Endi? Eh? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane ya. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Bener.
Saman ndak, saman wis duwe sampun gadah. Duwe apa? Pacar. Urung. Urung, urung apa wis? Urung. Urung. Urung tak rabi maksudnya. Hei. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki yo ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong ceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Oh bagus e kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padang. aku ki pokoke anu lah. Agrisono pokoke tukang ngobong-ngobong. Eh, ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lah ya supaya klop sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to, Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis, ning sing balesi mbuh sapa ke wong wedok apa sapa tak telponno kae. Mbokku. Eh, mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul aso dadi es lho. Mamaku ngono lho. Oh, mamakmu. Heeh. Cik Nom. Oh, mbokmu. Heeh. Mbok 6. Eh? Mbok 6. Ya mbok, mbok 6 piye? Mbok 6. Mbok 6 piye? Mbok 6 ki mbokmu. Oh, ya aku ra. Ya mbok we mamah. Oh, pakanane paci we mamah. Ki diwaca. Oh iya. Hei. Eh, oh iya ta. Sumpah lo merinding tenan kok iso. Sing ngomong sapa? Ketok, wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora. Ora ya, eh gelange iki kopel lo deloken to. Beda gedhe wekku. Yo, apik wekku. Kuwi lho, kuwi lho ngono. Kowe nggonamu iki, nggonamu ra iso luntur, nggonaku iso. Iki mau aku entuk titipan Kopa Anafi ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung iki gandrungan maksudnya. Gandrungan ki yo. Niken kon gandrung. Kale? Kowe. Lho. Heh. Eh. Kowe kudune jawabmu, aku mau bengi ngimpi apa? Ngono lho. Baleni. Niken bengi ki gandrung. Kale? Kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa? Kowe mesti kurang banter, aku mau bengi ngimpi apa? Oh iya, baleni. Baleni. Gandrung karo kowe. Duh. Aku mau bengi ngimpi apa? Mesti. Eh. Oh. Aku mambungi ratu runa. Ah, ora, iki tenan iki pundutane Pak Nabi lho. Nggih. Gandrung kepi pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya tul. Kersane. Aku nih gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene ta. Ora girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh ayu ya? Oh iya. Wis ta. Gandrung ki piye lho Mak De maksude? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kuwi kok yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak iwangi iki, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kan bawa tembang apa ngono lho, Mas. Oh, ijoan. Terserah kowe sono. Oh, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ah. Ki nanti mawon bawa ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Belok, Mas. Belok. Tak tunggu ki belok, yen wis budal sik lagi selendro. Mas, dalem dhek. Ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho, Mas. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu lho. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to, ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Ne ya ora kaya ning warung kopi ngono to.
sing romantis ayo, ayo Ken. Gandrung panggangnya keli rokok terus jadi sekel ya aja rokok lho apa? Ya tangane nong ya ngene nong baru menek kemelintine di roman wong ayu udah tutup rokok jatah lho ayo diwelek lalu disambut toh ayo ayo kalau kaya sama ini apa toh mas? Jarum blek benek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya oh iya nek ulang aku ulang tahun. Oh, ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Heeh. Aku Juni, Dek. Dek, Juli aku Juni. Kuwi nyedaki. Nggih. Nyedaki Juni, Juli iki cedak. Heeh, berarti jodoh ya. Jodoh. Juni, Juli iki sok yen rabi kudune wulane Desember. Dek, lho kok iso? Loh, nyeleng isik to, Le. Iya, iya. Nggih. Kuwi modalmu apa kok ora nyel. Panafi mangke Yusuf mboten sadi sangoni pun untuk bayaran jejer niki pun senenge mboten umum, Pak. Aku wis nampa kok. Oh, wis nampa kok, wis lunas kok. Oh, mboten sida, Pak. Ya. Ayo, Dok. Seliramu. Wis kok memorimu kebak aja video wae. Rawo iki sawangane iki kaya film kuno roman kok lunggu roman iki ngadeg ya ora lah sing iki lho delon to sing kiwon nyekel bokong sing tengen nyekel ciduk kok pangising ayo ilane ya anu kiwa nyekel bokong tengen nyekel tangan kok ciduk Pak De apa lek kiwa nyekel bokong sing seton nyekel ciduk berarti ngising bener bener ngengek kok bahas ngono kuwi gilani lah kowe ora gelem ngadeg sop nggih bengi aku bengi iki iso mlaku to dalang kok. Lho kok ya aku ra digendhek ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke, nggih. Pripun Pak Dalang? Bu no budalang. Oke, pripun Bu Dalang? Iki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya ya Allah. So ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Ayo. Aku penyote kok. Lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun ta. Iki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Ora ning bukti kok ya, Mas. Wis. Pak De jajal to Pak De ambunen to? Oh. Wis wangi ya. Kargo itu ambune tok. Jajan. Yo. Sok kapan kowe iso ngono sok kapan meneh? Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Lah, eh kuale sing ana ning arep. Eh? Sing ana sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Jajan dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni, contoni. Nek tak shot ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal mlaku tak ruwi. Kowe Mbak Niken. Inggih Mas Yusuf. Pembahasan pinten iki, Pak?
Yusuf TLK. Telek. Ada kecelengan. Ya. Ah, coba ditirui-tirui. Ya ki mlaku ngono rek. Sing taru sapa ki? Aku ngono baleni. Yusuf. Pak Sigare. Karo sapa le? Niki kalih bojo kula. Bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kok ngene cuk kene iki ra tambel akeh ra mung sederhana iki. Wong wedok sederhana iki koyo aku. Oh iya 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 iya. Cinta tidak memandang wajah dan ra. Kok wajahmu Mas Yusuf bagusnya koyo ngene to delono ya. Kandhane kok. Kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemaki, peono yo niken we tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggawa anduk cilik kok. Pi ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi, yo ngono kuwi cahyo karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutuke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh, kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya, kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggih kok sing ketane. Pripun, pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesu. Karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai bidang. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lunggu. Oh iya. Ah. Awes bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Ha sing bener kok ya. Ki usel-uselan ngene kok. Jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek gawa bengkel karo minyak. Gawa duit bengkel karo minyak. Padak kek apa? Roman kerokan. Kami tangis. Kek video non Mas Ulis, kek kakek. Masa ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen, Mbah? Ora, aku kok golek sini dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Tangis kangkang. Apa do muni tak dundung pedot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Kon sing romantis lho Rono yo. Ya. Gak gua mudut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis.
marake wong tuwa kepengin. Ya yo ora apa-apa mecane tak pengin. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Selirama. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbak, wis kaya kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Nggih Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu ae karo mangan. Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yu latihan? Ayo wong Roman kok latihan. Kang Romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki? Lho wonone iki kok pemane. Sing wedok entek kok. Saya nikahkan kamu. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora ngawur, anu ngawur. Ora iki dunia panggung, dunia akting. Anu mboten njenengan teng mriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae, iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Jong, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu aku iki turunane Dalang, Le. Sik, sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel men to, Sob? Mbok apake to? Angel. Kowe nalani dalang mau nalani sapi. Ditekak wae gendang kelis. Sop aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukangi lampu dia diampot. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundhake rego sithik kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora Dalang ra paten. Wah, iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Ngono sik wae kok ngrepot nih. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajeng. Oh ya ora ono amplop ten. Orang tak sibuk kok ya. Ya sori. Ya Allah. Sing alus to Kang Mas ya. Lah menggo dhewe sik mandek ka. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula ngene dik niken. Alah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Hiarapi.
mana? Oh, bekas kusir dukar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot mikir. Tenang ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhane kok. Ya sampean wis tuwek wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Wis. Semengi utuh ning kono wae ya. Sop. Anon, turai sithik ya. Oke. Okay. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Mbak Sotah. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja, nyah. Hei, udut. Ana wong kancane lomo ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sora. Padak yo. Yo. Selamat maska tante jane yen bo dan terangannya tadi dagelan itu ya abot tenan kok Mbak Karen. Oh ngoten. Nggih. Sing ngono mik. He. Sakmene kok dados patung ya. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah ya ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kayak pitik. Pacan nesarwa. Assalamualaikum.
nggih. Matur sembahanuan, Mamas. Nggih, Mbak, apa? Dik niken. Iya. Paling tidak wis ngaturi kersane Pak Hanafi. Nggih, pun lunas. Lunas dadi. Arep kula ki nek arep wong wedok jan ora kuat mental. Betul, betul, betul. Lebih baik begitu. Loh. Iya. Lho lah ya tergese ora ndrunyak, ora over. Bener. Tetap harus ngajeni. Kapan-kapan wong wedok ki harus diajeni. Leres. Siapapun itu harus kita hormati. Nah, leres.